Wis. Rebutan apa iki? Banyu, sudah dingin. Iki maning. Iya. Kin ki wong ki ngantri ki suwe temen ya. Bom, Nen, sira gak apa. Wadah banyu wadah apa? lah kamane kita mah wis nganggo sarung bae, sarung plastik. Sarung plastik. Iya, Pak. Sing darane sarung kemangsa bisa nyibuk banyuku. Nganggone sarung plastik bisa ora bocor. Ana plastike. Iya. Ya wis, yen mengkonon ngir Priwen. ya nunggu rerepe wong ora kene. Ayai. Sing darane butuh banyu beli wong sejen bae ya termasuk isun. Ya toliga wong sewilaya bebarengan, Reng. Kin makanda Priwen. masalah pribadi. Iya. Sira ngrungu beja durung Si priwen, Bon. yen bahwa anake juragan Kamil kah dadi gegerening jagat. Ah, ya pantes nengan. Ayu Ya iya. ake wong lanang pada kepencut pada demen. Ya lamun kudu ngomong mah sing darane prasane wong lanang ya beli beda-beda. Kita mah Bon mawas ya, Bon. Ya mawas. Lamun kita demeni anake Juragan ke. Ya melang ditolak isin kita mah Bon. ya sing darane milik me ya beli weruk. Ramanya Rabon beli Ben, sapu Bon. Bon. Loh. Juga mengsumur pangeran rupanya kau sake wong karena Golong karena kana sangil karena ya. Loh, ayo gaca golong-golong yo. Barangan. pirang-pirang wong temen kana. Aja mono. Mene baris. Mene. Antre genten. Mana. Si, Mana di mana? diusir. Loh, wo gambreng. Ampun. Jangan pacar. Bila kabar Bon. Alhamdulillah sehat. Ya syukur. Aduh, jar. Sekir. Duduk soglo. Soglo. Gantiaran kapan sih Kang Soglo? Ayah kita mah luru banyu suwe pegel ku. Kau dingin Bon. Bakal beli salah. Bakal Soglo pernah rembatannya Bon. Iya. Bengen kaya. Bareng kana. Kayak Karmin ku mah tuding-tudinge bae. Iya. Lah iya ku ane makare sing arane batur sedulur kuyungan ora samar ora pangling. Anak wakoler. Anak warata. Wakin celong. Pada waras gini. Alhamdulillah waras Bon iya. Kau dingin kita ki pengen takon ning gua gambreng ki. Iya manggas rok. Reh ning pada tekam rene ning sumur pangeran siraki larep perlu apa kini? Jelasakan ngampun habis beruang bone supaya paham Cang. Ya padan tekamung sumur pangeran ya langka maning pengen banyu sumur pangeran. Dari butuh banyu. Ya butuh ning banyune si mene-mene arepan apa? Ya rek ning pacar karo gambreng berikut batur-batur lan sedulur. Iya. Butuh sumur atur butuh banyu ning sumur pangeran. Yakin maya punten antri gentena nyibuke. Biang. Tadi kudu antri konon. Ya sira blindeleng delong ka penawar kidul pirang-pirang wong. Biang ya kata. Sing kulon ka nganti berjubel-jubel. Loh. Ana sing gawa buyung, ana sing gawa ember, ya karena butuh. Oh, konon. Ya iya butuh sumur pangeran. Mas, ayo Mas kayak mah dalane menek ini Mas. Weh, siapa maning anak? Singaran sumur Breng. pangeran. Bukan menek. ana wong antri maning. Ngone martak sokok. Diraja ngantri kah? Pegel ora ya nunggunane aku ya breng ya. Wai. Sebab kene tak kene. Alah. Aduh. Akeh wong temen. Akeh wong temen gini. Mas sumur endi? Embo. Ya sumure mamun manggletake mending kene maune manggletak. Kayak cenggak Mas takonak Mas. Singaran sumur pangeranku kono ningen. Sur. Lah, Aduh. Kenal. my friend. Teman aku Ah, si Embon. Ampun. Ambon. Apa kabar, Bon? Aduh, alhamdulillah sehat. Hari ini rombongan sing Kenal belencang ayo. wong sing Madura tah.
Itu wong kandang aur. Kandang aur. Masa kayak wong Madura? Lah. Rombongan carok. Dodo. Kambine kayak wong Madura. Oh gaul. Ki siapa? Ceremot rai. Wong kene. Wong kene nang apa bos? Siapa mas? Salah obat, remot mulane. Iya kayak Bureng kono. Oh burang. Bureng bisa neraya kaya konon kenang tatanus. Buset, rai dia kekecos apa? Kekocos ning anu ning songote ning urang. Iki rombongannya sampean. Ya, lagi pada ngetem cari dek makini. Perahunya durung mangkat. Hah? Perahunya durung mangkat. Perahu lagi didandani kini. Emang rusak? Ya sing bocor. Oh konon. Hari kian siapa? La ilaha illallah beli kenal siapa? Pajar Kang Surya, iki gambreng lan separa kanca. Pajar menyingsing ya? Ya. Pajar. Oh rombongan ya. Kok Kelalen, tidak Mak. Kang Mas? Nun. Kin ki pirang-pirang wong ki pada kumpul ning kene ki lagi. Lah kan di kandaka. Iya, maksudnya lagi pada ngantri arep met banyu. Kaya mah, kaya. Berarti termasuk kula ya Mas ya. Ya kaya sira. Kin si maning kini bocah Iya. ketemu ning dalan kula ki Mas. Sendok siapa ika? Ya ampun. Mene ganok, mene gesu. Mene. Daripada dirubung aprel, mas mending dirubung bocah. Siapa sendok karane? Tursina. Tursina. Enyor temen awake su. Tursina enyor Arep met banyu. Dadi Tursina arep met banyu. Hari ki siapa maning? Loh, Siapa maning ini? Biang. Aduh. Bon. Non. Ikut Bon. Anak siapa Bon? Alah. Kayak maya-maya. Sira ki ngerti beli nih peraturan ki. Iya. Ngerti? Ya dudu masalah kau yang konon. Singarane sumur pangeran iku genahe banyu. Ari sira arep met banyu gawa termos emang ning kenene banyu uyu sing panas. Gawe kopi. Salah ngemet banyu sirake. Salah met Peluru banyu ning sumur. Bang arep nganggo ngopi beli ning sumur, mana ning pawon. Iya, ember Aduh, dingin. kelingan kita lah bengen nang waris. Riz kita pengen ngopi, munyer gua di banyu panas beli nemu. Jare waris Riz kun banyu panas indi, sing kenen. Oh, sing endi ku ngomong kene? Diesel. Loh, sing blong diesel. Waris ku bengen asli. Aduh. Jadi sira men banyu. Iya ampun. Berarti pada bayi ya Mas ya. Iya bener. Kian ya tujuannya met banyu. Awas, awas ketelak. aduh, udah kaget sampai. Mene yuk. Wadon pada bukan ketelak wadon. termos, buat ketelak termos aja. Apaan deh sih Mas? Buat kesusuben, termosnya aja dia Lah, Takoni arane siapa Sur? Durung anu kowe Sur arane siapa? sana narane siapa? Kin Siapa, Sur? Tursina. Bocah ki ditakoni ki planga-plongo melang sedulure beli gejeg beli mancing sijine sedulure ki. beli mancing. Iya. Maksudnya sih Ya maksudnya mah sedulur papat kelima tunggal ki sing tunggal ya beli mancing. sedulur papat kelima pancer. Oh, kaya jagat bae. Anak si Jini sing paling utama pancer. Oh, kun. Ya iya. Maju. Ditakoni durung pragat takonane. Oh, maning. Sira ngamel beli model kene. Ya nakon. Siapa sira no karane? Mas. Maus. Siapa rane siap ditakon emas? Iya, kok sing nganggo kalung ngomongnya emas. Apa cawal-cawal? Mas apa? Mas Kona. Anak Mas kan kayak gini kan Afir, diciluke Mas Afir. Anggap Surya kayak konon biaku. Ditakoni aran ngundang Mas apa? Mas Ria. Oh Mas Ria. Mas Ria. Lanang tawadon, Su. Don. Oh Wai, wadon. wadon. Awas saja parak-parak bokat ketelak termos, ya. Bokat ketelak termos, paham? Karena sendokan wadon. Bokatan kesusuben. Sing endi konon Mas? Sing Sing endi? endi nok? Sing Sing endi? Sing. Hah? Aja kemuyu banget kok. Sing endi? Mayahan. Sing Maya. Oh, sing mayahan. mau sing tempel. Salin siraku. Sing tempel. Mau tempel ki mayan. Asline sing endi siraku? Sing mayahan. Mayahan. Beli sing tempel beli. Ari sing tempel mau priwen?
Hah, beli kelingan. Beli kelingan sih kita ngomong tempelku. Ya wis, hari Iya. siram net tujuannya harapan met banyu. Ya wis nih kono kumpul. Ini ya yu mas. Ngono nggure, Mas. Karo Yayu Tulusina. Kita KBK pada tujuannya met banyu. Iya. Sampean met banyu. Pada. Cuman lagi ngantri ya. Iya. Dadine kin mas supaya ngantri nih aja jenuh. Ya, Karena antriannya masih dawa kan? Iya. Durung Masih nyampe tekang kita ya mas ya. masih panjang. Masih panjang. Priwe lamun digawe meriah dingin nih tempat kin. Maksudnya Digawe happy aja digawe lamun kena ngenteni antrian padang lamun padang ngantuk. Bon. Apa Bon? Buru beli. Apa sih? Si ngomong Iya. anaknya juragan. Mas ya, Nok wong ayu rat mini. Widih. setuju Ayo, beli Beli. mas? Ayo. Setuju. Priwen sur. Kini mah aja usule bocah wadon-wadonan. Sereninge kita kan met banyu Antriannya masih antri. panjang. Panjang kan tentunya kan pasti capek. Singarane wong nunggu ya beli. Pegel. Daripada kita nunggu sing beli karu-karuan, digawe seneng-seneng. Nah, Kabiran beli kelingan. setuju yang mengkonon. Setuju Setuju? kan? Supaya pada semeringa bari diiringi jamuan, dikuper jamuan cena disambung mobil butut. Ko, setuju. Ngomong apa? Jamuan Jamuan cena. cena wis dadi dinung disambung karo numpak mobil butut. Soalnya makin kikini kitane wong wadon-wadonane prawan kabeh. Ya kuno. Perawan. Iya, gini sing lanang-lanange perjaka kabeh. Nok. Pemuda lan Hari ini pemudi. senok sing loro mah kita percaya. Iya nih. Ya, artinya beli percaya senok masih pada apa perawan beli percaya. Kita wong loro ki. Orang percaya. Oke. Lamun kini kita percaya. Sebab Maksudnya apa? Pasti butuh ya nok ya. Ya harapan siapa sih nganyang ya maaf semono ga. ya wutu pantes Arab sapa sing palar model kayak konon kok. Anai kan Bon sembarangan baku. Kin makanan sur. Ya. Rehning bocah lanang masih pada bujangan. Jangan. Termasuk wong wadon masih pada perawan. Pada nggak wasarung dewek-dewekan. Apa? Kin mak hitung-hitung bari luru jodoh. Nah, ya. Iya benar-benar. Ya, Beli. non. Ya iya, Sing cocok kudu dadi jojone. boleh. Syaratnya kelawan dijaring lawan sarung. Ya beli, Jaringnya karo. karo sarung. Nah, kita beli ke sarung pribe. Ya aku mah terserah. Seumpama bocah wadon kejaring toli digeret digelem, ya kun bakal dadi jodone. Nanti jodone. Ya beli. Oke. Ayo disakseni kabeh, sedulur batur. Ayo dinung jamune, jamu cena numpake mobil butut. Mobil. Bu, Duk. mobil butut. Kalah kuno. Ayo. Ayo Mi. Sarungnya siap dibuka. Nok nanti Junti. Nok aneh Pak. Kanggo bapakku. Yang penting
Kang Maman. Mobil butut Mobil butut. keluaran Pasti. jajaman ke badir sudut harita Hel mami sekar. ayeuna Kapan Bibi Agus butut Singanan geus Taiwan Budai Baby pangan ke kota ge geus jiran tuturut mobil maju nang hidup mogok di jalan Bibirnya rimpal. radiatornya ngebul menitnya turun hidup cair disolokan mobil nang hidup siga ke bodi mobil butut kaluaran bahelang caciman gue badil sudut harita ayeuna mah mobil butut geus jarang pantangan gue kota ge geus hilang mobil maju nang hidup mogok di jalan radiatornya ngebul keningnya turun Mamanya enak, bibirnya hidup enak. cair disolokan mobil nang hidup sega ke bodi Kanggo bapakku Saudi Ubu bulan Pokon sawer Terus singgupin. Terus singgupin. Mamaku Saudi, Lagi monitor. mamaku punya wong bulah. Aku kan bakal dasar sinan. mobil butut Mobil butut. keluaran baheula cacaman gue badil sudut harita ayeuna mah mobil butut geus jarang pantangan gue di kota ge geus hilang mobil maju nang hidup mogok di jalan Iya ngandung mas radiatornya ngebul keningnya turun hidup cair disolokan mobil nang Ada di jari. Widih, maksa baik. Wara kita mong dijaring, mong dijaring. Wah, sira makin Rusuh. sira makin ibon rusuh kini. Jare bakal digawe seneng-seneng. Tulis apa sing dijaring gelem termasuk kan bokatan jadi jodoh. Bakal dijaring beli gelem aja maksa. Aja maksa. Angel temen Oh. Asik. Tian-tian di lengere angker beli gelem Wis kokon balik begah, Kang Mas wong kun mah. Kudu rese. Acara lanjut Ora wis. Lanjut, acara lanjut Dudu kayang konon bon karena siraki perbuatannya kiradakan kasar karo bocah wadon. Iya bener Mas. Sur Ya. Win. bisa ne Ambon beli yang jaring bocah wadon sejene ki Heeh. sebab sing ayu ki no rat mini bae Padahal mau wis anak kan telu siji sing kaya peda anak. Ya artinya ke bocah kun ku pasrah bae. kita ne deleng bocah wadon kun ku senep Senep. Senep. iya Sing bener. yakin Kan aku ngarep-ngarep ira bae kudu waduh ngomong, beli Pak. sudi Ah.
Yen mah terang-terangan sira wong lanang kudu mengerti perasaan wong lanang. Maksudnya sira Lamun Jauh aja ngece, Wak. ada sira endah. Nyewot iku no. Iya. Ngomong. Ngomong. Ngeroni pedang. Ah, sira. Pokoknya aja mengkamera menek. Kayak pedas ya you mas. Iya. Kayak pedang. Orang terima nih kan. Dua wedel. Yongan sira masyur salah. Aja dipoyok kayak pedak. mambu ciplukan. Sekin mamkenen lamun sira kudu weruh. Iya. Ampun ki demen ning anak juragan ki. Karo siapa? Karo Ratmi ini. Bon. Silakan wis rapi. Ya justru kian senajan kita wis keluarga duwe rabi, rabine kita kusir karena kita demen ning Ratmi niki. Wah, berarti sira makin ketegel karo wong wadon dheweku. Durung tentu kuno bon bocah wadone gelem karo sira. Terus maning sing aran Ratmi sira buru beli. Ya weruh. Anaknya siapa? Anaknya wong sugi, wong kandang aur, anaknya juragan Kamil. Siji kayang konon keloro Ratmi niku wis duwe pacangan. Wis dipasangan. Wis duwe calon. Siapa calonnya? Pen bro. Iya. Nih. Gue. Dari sira. Iyalah sampai serak. Calonnya Ratmi niku sira. Warayako. Paingan ngalang-alangi. Ya iyalah. Sur. Non. Mana? Priben. Mana? Kenapa sih? Dari sira calonnya. Iya. Lamun sira gelem didame, mungkin beli bakal rame dinakin. Si penting sira niat ana hubungan kelawan Ratmini, wis lebih bagusnya sira bubaran karena isun demen ning Ratmini. Sira kudu ngalah ning batur. Enak temen. Kita bego ngakal-ngakali payah banget ngarep-ngarep Ratmi ini. Kun maning mus dadian karo kita harapan dijaluk karo sira. Enak temen sira kipon. Oh, dari sira tetep kuku kelawan pendirian. Ya iyalah. Karena sira wis menjalin hubungan kelawan Ratmini. Pasti. Justru ning lebakin isun gawe penasaran ning Ratmini. Maksudmu? Senajan Ratmini wis duwe pasangan, wis duwe wong lanang, isun ning lebakin ora terima. Orang terima. Bakal tak rebut secara kasar. Sira ki kayang konon. Siapa sira Ayo, konon? lurus tempat. Surya Baturina kan? Iya. Kadang apa sira tindakannya kayang konon sira kebon? Surya Apa? ning lebakin bakal ana jago tarung ning sejodoh kurungan batur antara batur. Tapi sing darane perasaan ora bisa dipungkiri karena isunya demen kelawan Ratmini. Lantaran kayang konon. Apa maning isun? Status sesus jadian bakal dadi rabine kita kudu bon. Aja mancing-mancing di krode angkare Ambon. Surya Apa? ning lebakin sira bakal tak bakar urip-uripan ning Ambon. Ladalah Ambon. Iya. Sira ki ngomong ketemenan kah? Beli main-main. Niscaya sira. Lamun sira berbuat karo isun kasar, bakal tak imbangi karo kekuatan isun Ambon. Tampanana Surya anak cara kadata saula pada jari mangga pada yat isun arep memuja lan mendoakan salah suwijine kematian kayak dia Surya. Bismillahirrahmanirrahim. Ajiku sekoro gani iap. Kebakaran, hura, hura, hura. Panas, hura. Bagus sira Ambon. Ternyata sira beli main-main. Wani ngetokakan genising gedene luar biasa. Tapi sun Surya Gumilang dia bakal mundur setapak, bakal tak imbangi karo kesaktian isun. Bismillahirrahmanirrahim.
Hajiku Segoro baik. Yo. Wow. Udan deh. Bapak Kowo ya kau. Apa enak bangsa de kau. Apa de bangsa. Hebat sira. Kesaktian yang isira surya nganti mapakin kesaktian aku ampun. Ajian Segoro geni nganti ditibane kelawan udan gledek sayuta. Iya. Tapi aku ora bakal colong play tinggal gelanggang. Lantas Senajana awakmu anduweni katikjayaan kang mumpuni ning lebakin isun durung sudah rasane ngati yen sira yen durung gletak dari bangke aku ora bakal tenang. jadi sira rasa penasaran. Iya. Arab ngetokakan ilmu kayak apa maning, Bon? Aduh jejaten. Aduh jaten. Siapa sing paling pinunjun antara isun karo sira? Iya. Jantan. Bagus. Pasukan. Pasukan. Wis. Rebutan apa ini? Banyu, kita dingin. Apa? Priwe, Tali, Rian, wis, Rudi. Wah, goblok kuno. apa sih? Siapa pada gulet ko? Hari kono melu gulet. No. Sira macam medan gulet, Rudi. Goblok kuno. Bloon. Mana wangget tek. Iya. Sing gulut bah sebelah kene sira mau beli kena. Aja sira mah. Hari sira melu gulut gua apa masalah? Hari kono rebutan apa? Rebutan Banyu. Sebaton. Banyu. Sebaton. Ini kan nama rebutan kopi lebihan. Masa? Coy, Ngomong apa? urusannya sejen kun mau urusan kopi. Lain urusan. Kopi ini. Kita loro, kita telu. Mana kopi? Kopi. Apa mana? Wes, Bais wis siraku. Wong ning dhuwur aja melu-melu. Aduh. Kita maribut dhewe. Kini sandiwara apa sih, Cak? Apa sih? Ku si ana sing gulet rebutan banyu, rebutan kopi. Di kasur, lainnya perong. Kak, pengecrek delengan. Astaga. Gila. Pantesan sandiwarane laris ya. Apa sih, Sur? Pancake melu gulat. Iya, hebat. Gila. Aja melu-melu ya. Tolong, aja melu-melu. Aja meluan. Neng, pick up the continue. Apa kono? Gulat dilanjut. Ayo melu mana? Pancake tiruan mana? Ayo. Wes. Stop. Wadah. Hei. Wes. Apa sih? Wah. Terus. Wes, nak rugi. Wes. Wes. Sumur iku rusak. Sumur. Jaya. Aduh, sumur gluntung. Sumur yang gluntung. Sumur iki. Lalilo. Ampun. Jari aku seru sumur. Hari kun roda gerabagan. Sumur. Wes aja nyibuk ning banyu sumur maning. Apa sih? Aku gerabak dewek ini. Bon. Sira. Iku lagi apa kono? Cangkol.
Ya lelo cangkol ya. Setan. Aduh. Akan lewat Mana, cangkol. Mana? Wis mana pekyang, wis mundun. Mana? Iku, bocah Mana? Mundur Rudi, mundur. Iya, deh. Mana? Bayar. Bayar patak roak. Sira kiki jelas emang ngerusak gantilan. Apa? Weh, Breng. Nun, Hari ngomong langkah camplengnya angel Surya. mau racahan we. Bener kan ngemeti gantilan. Duduk gantilan. Apa? Andulan. Aja gandulan, salah maning. Oh, gantungan. Oh iya, gantungan. Oh, Juragan. Ribut banding. ji. Beli gak sira matulin yang munggang meti segala-gala. Kaberan sira makin Durung digulet entok gak? sih. Memetan. Kelingan zaman reformasi meti TV apa ku sira ya? Iya, golong anak kono, Sur. Ya Allah. Aduh. Hei. Di sini mana Suryaki? Sama kana kayak kepon kah? Setan lu. Hilang cawi bawane ngaen. Hari apa-apa kok. Delengan. Surya ya. Ya ika sih karena aneh beli karuban. Siapa kini? Isun. Siapa kini bos? Surya. Bocandi. Bocah berumut. Bocah bungut, bocah kene, bocah kandang ngaur. Oh iya, bocah kandang aur. Surya Gumilang. Bagus temen arane. Iya. Terus bisa gulet mau lantarannya apa? Yakin asale. Enak be sira sing Sing bisa anak ributan, ya raikin asale sih. lantarane mah sira. Ya sira. Mencinak kawan bisa. Wes. Apa nyembur? Ngacil be bocah kono ngasuh ngacil be bocah. Bakal wani sok kayo. Siji kalau siji sih. Ayo sok. Aja undang balas sih. Ayo, sok. Ayo pengen ngendi sih? Pengen ngendi sira? Arep ning restoran ta? Restoran. Ku ndak apa-apa, arep gulut tawar mangan. Oh sirane wedi ning restoran. Wani gulut mah, one by one. Ayo. Ning WC umum nang. Apa sih WC umum ku Sur? Priwen jotosane koplok. Ku takon siraku. Mau diajak mong restoran kita. Ya daripada ning WC enak ning restoran. Entas ning restoran mules. Masalahnya. Kita sabak ini. Juragan wong gede ya. Maaf juragan. Maaf. Aduh juragan orkelingan. Orkelingan. Lagi apa awalnya tekamene ki harapan dua tujuan apa? Arpan anu. Arep antun gulet raikin bak ini. Antun gulut Sudah, yang menang sing beli takoniku. menang. Sengit ka. Kayak wong karo tetekan sih. Puas. Encang bisa tekan kene ki apa tujuan apa? Luru banyu. Jemberakan pisan. Luru banyu. Kin kabeh. Pada bae luru banyu. Pada luru banyu Luru banyu. juragan. Iya. Nah, gini Luru catu. Oh. Derep luru catu mah. Ya luru banyu. wilayah Parian Girang, Parian Hilir, Bulak ya. Iki pada kekurangan banyu kanggo konsumsi, kanggo nginum. Nah, bagja kumayangan ana swijining sumur ning guri kantor kawedanan yaiku sumur Pangeran Tapak Jasa Karya kang nyatane Pangeran Diryantaka lamun beli salama. Nggih. Nah, mestine disyukuri ya. Artinya disyukuri karena KB gen butuh KB ya antri gentenan. Nah, terus bisa negulet-guletan rebutan banyu apa? Jadi awalnya makin ki kulaki pada antri masalah tentang banyu. Iya. Sereninge wong antri kan suwe nunggu. Iya. Daripada kita suwe, waktu mauku ya wis digawe hiburan bae. Bahkan kita ki dudu lanang-lanangan bae ya beli bon. Anak bocah wadone. Ya wong met banyu, wong lanang, wong wadon pada teka KB. Terus Anak bocah wadon kayak Darsini, kayak Turini, orang kana. Mas. Dudu dari sini. Siapa kana? Mas Rini. Mas Rini, oh ngumpul nih kene. Nah, barang anu rencana hiburan, terus anak perjanjian, mengko je kapas sing dijaring karo sarung, Iya. bokatan gelem, bokat be jadi jodone. Nah, setelah kayang konon,
bocah wadon mau dijaring nang kina gara-gara nang Ambon ki. Iya. Bocah wadon beli gelem rusuh, gawe rusuh. Ki yen ki gara-gara Rusuh priwe bocah wadon gelem dijaring. gelem dijaring. Saking sira sing gawe. Cara siapa? Cara sirane. Iku waktu nak mbok Saksine ki. Sing kanggo rebutan ku bocah wadon ndi? Ya anake sampean. Kok Maksudnya Nek wong ayu ratmini. rak mini. sing dadi rebutan. Anak sampean kan? Iya. Jadi sing dadi rebutan anak isun. Iya. Ya wis, supaya adil. Heeh. Biar tek nang sira, biar tek nang sira. Ah, Engko sapa kune ku. Kanggo panjak gitu. Raine gadok kaya kebodan. Wis. Berarti kumpul antri banyu karena lanang karo wadon iki dari tempat pertemuan ya. Nah, wis mengkenen. Lamun diumbarakan mengkenen bae orang menutup kemungkinan iki bakal terulang maning kejadian ribut kayak kenen ki. tadi Nah, supaya aja terjadi ribut, mengko bakal tek atur nang isun. nganggone Sing diarani tek atur nang isun iki karena lanang wadon pada tekaning kene, pada kumpul ning kene, wis sekalian ya. Sekalian ning kene iki kanggo tempat ngelatih pasangan. Tapi supaya aja ribut, supaya teratur, ya mau carane dijaring. Tapi beli nganggo jala, beli nganggo bondet, ya dijaring. Kalawan sarung. Maksudnya bakal bocah lanang seneng dalam bocah wadon kuan. Nasrok dijaring karo sarung. Bakal bocah wadone pada senenge kau gak nurut. Nah toli bakat wis nurut artinya wis oli pasangane sajene aja wadon ganggu. Sejene aja waning ganggu kader ka bocah wadon pirang-pirang ning kene tinggal jaring sejene. Ya. Barang pun bocah wadon wis kejaring ning kita, kudu sing karo beda, bocah wadon gelem. orang beda patak roak buah. Mulanya saat saiki mulai sekin kita katur ya. Iya. Nah, sekalian besok pada kumpul najan ora duit najan ora dia tujuan Jokot Banyuga tatkala jaga wulan purnama biasa deh bakal bulan purnama atau padang bulan yang laut ulang kaiwak ya. Tentu para nelayan pada minggir. Serok pada kumpulan ning kene ngarep kawedanan ning sumur kene ya. Nah, carane yang mengkonon jaring. Jadi karena tempat iki wis tek umumakan mulai sekin aja sampai terjadi ribut maning sekalian dadekaken tempat kanggo nglati pasangan. Kalian tak arani nang isun ki. Enggak. Awas ki, karena peranting ngelati tempat pasangan mulai sekian sepranane ning lebakian ki ya, lebat tikungan ki tek arani pasar jodoh. Jadi lebat tekukan kan diarani pasar rebo. Pasar jodoh. Pasar jodoh. Pasar jodoh. Kanggo ngelati pasangan maksudnya mah. Anu juragan. Ya. Priwe anake sampean go. Ora. Karo kula mawon. Beli. Kula mah pinter lulur-welut. Iya dengar timpani belut bae kono. Anu sampean duwe HP beli. Maksudnya Nyogok. Nokok na HP kamber anake oli karo kula. Wah, wis mendik. pokoknya mah awit maning los arepan kanggo Surya ya. Surya siapa kana? Surya Gemilang. Surya Gemilang atau Surya Pro. Anak bae maning. Padahal orang warapanan war ya. Surya Gemilang. Arepan Surya Gemilang sing oleh ya. Arepan Ambon sing oleh los tak serahkan dengan anake Sune Dewek. Seneng ning siapa? Bakal seneng ning Surya Gemilang kuwi sirane lurus sejene. Paham. Sebaliknya bakal seneng ning Ambon sira jawani-wani ganggu supaya aja terjadi keributan. Aja plenak sira. Kita jangjitan ya. Jangjitan mata nira. Kaya bangsana setan. Anu janji. Siapa sing menang tulung. Sing kalah aja mecing. Oh, kaya pasang ujlak. Ya artinya menang kanggo kita ka oli ka sirene aja njaluk. Konon. Ya iya. Kita sing ikhlas. Ya iya. Ya. Kanda menang kanda kalah ku pira si metune ku. Apa nih? Metune pira? Lamun beli salam 46 tapi Anda apa? Wis paham. Ya. Paham kabeh sira? Paham kabeh? Paham. Awas, bakal sing ribut maning bonggan. Awas. Ora wis. Ika panjaknya mau pada ribut kata diwarai. Diwarai panjak ribut kan. Awas bakal ribut Rudi biasanya bocah. Sing jelas aja sampai kejadian kayak mau maning, mau sing wis terjadi ya wis, saling jaluk pangapura, saling maaf, aja sampai ana dendam. Ya, ngobubar sing kene ngadang ning dalan, beli kena. Lamun ana rombongan ini Surya, ya rombongan sing ana apa-apa, ampun sing tercanda.
Sebaliknya lamun ana rombongan ampun sing ngana apa-apa, Surya sing tercandak ya. Lamun kita karo sira rombongannya pada anak apa-apa nyandak Juragan, ya wis bercanda. mah Bon, bokat kita salah luput jaluk kampura ya Bon. Ya termasuk pula Ambon jaluk pangapurane, bokat gawe blena nyinggung perasaan Surya, jaluk dijembaraken pangapurane ya Sur. Semoga lekas sembuh Bon. Sur. Nun. Ih, Wasta, niliki wong lara, Pak. wasta kibli kenang lara kini Sur. Apa sih? Sehat, Gue sehat. unggo kaya wong lara. Ya artinya semoga lekas sembuh soten pikirane. Yang berajang keras bae kono. Nah, Sedulur batur Wagambreng, Ya Bon. Bajar, Ya Pangapura. sebaliknya Bon. Soglok kamu di kana soglok ah. Kongguri soglok. Beli jaluk Pangapura siraki glok. Glok pangapria glok. Ya wis. Aku cakun. Kanggo selanjutnya bokatan sira marning kene bae tekang jam 3 ya serok, rang manggar balik ya. enak kan ya Nah, Ya wis Bon, teman. kita balik masing-masing sesuai karo sapunyanya. Ya tenimbang balik lengo jare pada butuh banyu. Iya. Ya kula mah butuh Ah, ya banyu. karuan butuh Ayo, kula ayo, gak? ayo, siapa Ya nyibuk Ayo, dingin. nyibuk. Oh. Sama sih butuh banyu. Banyu berkah. Soglok bareng glok. Banyu berkah. Banyu berkah. Banyune belong awas. Banyune belong. Banyu berkah. Serong. Siap nyibuk Bon. Ayo, mangkat.